Alah, lho rokokku entek ah. Jaluk yo. Yo. Bungkus-bungkus tok ngene kok ah. Nek duit wis tuket mau. Duit. Wah. Ana pedes-pedes sehat pamer itu ya. Ngopo cengenges-cengenges ah. Lah ya pamer duit ya, Bos. Duit. Pamer duit. Nah ya to ya. Piro duitmu? 100 kok ngene to ya. Alah, ming 100 kaya ngono kok. Lagi gede banget iki, Bos. Pameri. Lah iki cah ratoman pojok sekolah ngene iki. Betul. Kasih contoh, Bos. Oke. 500. Duitmu piro? 100 sih, Bos. 500 karo 100 akeh ndi? Ya kayak 100 itu ya, Bos. Dene yo ngerti kok. Tukeran apa piye, Bos? Yo iyalah. Ya gelem lah apa-apa. Gelem aku, Bos. Akeh kuwi to. Aja kok bedek lho. Ora, Bos, aman-aman. Ayo wis tak kepadang ya, Bos. Yo. Suwun, Bos. Jangan goblok nemen. Ki akeh opo ki? Ya geget tuku rokok tok, dirat di rokok kok. Aur sampai pagi berarti. Ya jelas toh.